Leng-leng ingkang sasongko kumanyar mangrenggorum ning puri mangken tanpa siring halep nikang omah mas bermuruping langit Pitana suh iku werdining sirna rep nenggih kahanan tentrem data hanges piye Pitana iku luhur minangka pambukaning carita tuhu menika gumelaring nagari Ngastina iki Gajahaya ing Limang Benawi Awasta nagari Ngastina labet ing uni yasaning Prabu Astya Prabu Nahisa Awasta Limang Benawi Gajahaya labet ing kono ing uni piye papaning Dewi Pangga wonten niku Janggala dadi kratoning bangsa Kuru nagara kang wis kaluka panjang kunjung pasir ukira jinawi gemah ripah Karta Tata tur Raharja panjang bebrapanipun nyulur kawibawane pasir samudra ukir gunung nagari nengenaken pasabinaning Raden Benawi ngayonaken Bandaran Agung loh tulus kang tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku gemah kathahing para kawula ingkang samiya Babadra Wisma ati ngajebel pipit apun pitrepung titis kapapan wer labet kabeh kahananing negari kang Astina iban kathahing para dagang layar kang sami lumabdu tan wonten kedati Karta Tandha kawuling padusunan sami hayam tentrem atine mungkul paling ketanen Raharja tebing Paramuka
labatan wonten wadya manca ing sami pendak negari Ngastina namung kayung-uyun pepianing kautaman pendak kala mangsa sami luri nulinggih Duta Agung minangka dadya cehna talining katresnan ing mangke negara Astina wis ngancik betasan gedhe obore padhang jagate dhuwur kuku adoh marang kuncarane la engko ingkang kepareng jeneng nata ing Astina Jejulya Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana Jaya Pitana Sri Gendari Suta Drastarastra Siwi Kurapati Kurawendra ya Sang Tripamangsah nalika mangki sang nata kepareng lenggah ing dampal denta kayap sangyaning para pancen yang ngampil upacara kaprabon arupi bebek Mas mentok Mas Jatno sawunggaling tan wonten ingkang samya aliru marang kewajiban ketingal sang nata datan mantra-mantra titah prasasa sang Hyang Bathara bayung jawantah kayap sangyaning para apsari nalika mangke kepareng marang ngarsa Prabu katingal Wrangka Ngastina wingking saking plasa jenar kekasih Raden Patih Harya Sangguni ya Harya Sumpanya Sang Trigantal inggih Radyan Sawiswila putra ing mangke datan kantun sineba dhateng pujangga ing Astina wingking saking pertapan Saka Lima peparsang reksi Hyang Druna ya Kumbayana ya Bharadwaja putra ya Sang Wipa ya Sang Waradwija kantun sineba iki nerai nenggih kasih Radyan Kartamarma wingking saking punya tinalang ing jayandhar menabar sawaning para Narapraja ingkang katindihan Radyan Dursasana Semya Suka Hamari Suka amung nenggo dhateng dawing Sang Nata Prabu Duryudana teka mangkono ijiling patih suman mecah marang sepeninggang swasana Sasongko menyerah marang renggoning puri
halep nikang omah Mas muruping langit kekian sarwa manik Pawenyo sinawung sekar sinuci Ungyan Pandawati yang amur malang wanoto Duryudana mangkya darajating praja kawuryan wasunyaruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa palubi atilaras silastuti
no sarjana kelu kalulun kala tida ideng tandaning dumadi hartaya ngradining karoban para buddha Didem jroning pasewakan wadyagong tanpa sabawa kapraban dening Sang Narapa kang mahambek Maradutama sasat manengen Jawa mangun-mangun kahenengan sesumuing netra wingit pangamoting duka cipta kasrepan tias sing narendra punjo samining tumitah berbudi mandana rara yuwa kawula nuwun sinuwun mawangtu-wangtu punapate nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula wani cumantaka matur ing rasa paduka inggih boten kanthi tinimbalan labet menapa inggih sampun dangu anggen kula ngabiyantura ing ngarsa Prabu iya semanten sinuwun dening pareng amedhar pangandika ing dados wigatos ing pasewakan kapara kula tingali padikanata kados nembe nawung bendu sinuwun menggalih perkawis menapa mbok bilih kebarengan ing kathah kepareng kula nyuwun dawuh mbok bilih kula saged atur waluya dhumateng paduka ingkang sinuwun nggih mugi mut dhateng sabdaning para winasis ingkang suraosipun Narendra Siniwaka menika kedah saged damel tentrem sampun ngantos adamel tingtrim
Menipati Kanata dangu boten ninggal paring pangandika. Kula kinten saged manani goreh rongeh ingkang sami sowan menika nggih anak Prabu. Hanjrah ingkang puspita arum. Saliring samirana nggih. Sekara kadung ngas kandanyo mawe raras rananing driya Paman Sengguni kowe judhek tak kandhelake kowe susah ora tak kanthi pangandikan inggih kaluhuran nggih rumaos putek manah kula Dewi Sinundari kepareng medhar sabda dhateng Punapatih lha iya lagi sedhela wae wis jujeg pikirmu jeneh yen kowe kaya Prabu Duryudana mati ngendak tok tindakake inggih menapa ingkang pun penggalih Ira Prabu kepareng enggal paring pangendika ingkang kanthi trawaca menggalih prawis menapa yen pancen paman Sengguni kuwi patih kang ngerti marang pedalan kudune ora sadar patakon marang Prabu Duryudana. Ingsun rumangsa ngungun ing atase Ngastina kuwi negara gedhe. Genep lisan-lisane ratune ana, pujanggane ampuh, patihe patih linuwih. Nayaka kabeh padha ketok pinter-pinter sekti mandraguna. Wis katon kabeh pilihan ning jebul kothong mlompong tanpa ana guna paedahe ora paedah pating celenguk mapan ana ing praja Ngastina kabeh padha kemrembyah mung ngakahi cocok apa paedahe dadi pepatih ora ngerti marang pemakahanan ing praja yen pancen paman sing ngerti marang kahanan ora dadak takon marang Prabu Duryudana yen pancen sira ora nyemurupi tak tuduhke ngerti ya dina iki ing laladan Ngastina ana pandhita kang anyar katon mapan ing harga Kilasa jenenge Begawan Bima Suci wisi dadi pendhita ning kono akeh para siswa kang padha swita marang Bima Suci akeh para kawula Ngastina padha ngiblat marang Bima Suci apa Bapak Durna ya ora krasa yen murid akeh sing padha mbalila ora melu kowe kabeh padha
Swita marang Bima Suci. Parani yen gelar-gelar gulung-gulung nek ana dunduman do gemelar ngetokke kewajibanan pangkate dhewe-dhewe, ngetokke tabuhane dhewe-dhewe. Bareng ana bebaya kang gegirisi malah padha gulung marang kewajiban. Kuwi apa becik kaya ngono kuwi? Aku getun, aku keduwung nganti ngrembaka sak yaene saya ngerda Bima Suci jebul kuwi panjalmaning Si Werkudara sing biyen jar diangkat pati dening Bapa Danayadini. Werkudara isih urip malah mendhita ning Harga Kilasa mapan ning Sumur Jalatundha. Piye iki? Kula sampun terwaca dawuh patuko ingkang sinuwun. Lakar kula estunipun sampun mireng perkawis pendhita menika, namung raos kula boten kuwatos dhateng pendhita menika boten badhe muta watos itu trap negari Ngastina kok nggih. Kula ngertos menika Werkudara ing madhep pendhita. Sepinten bangganipun namung tiyang setunggal. Iki to. Catayan landhep dengkul pikiranmu. Tata gelar dheweke madhep pendhita sebab ngerti yen dheweke nyusul kekuatan kanggo njongkeng Prabu Duryudana kanggo ngrebut panguwasa Praja Ngastina. Mongko kekadhangan Lesmana Mandra Kumara sing tak gadhag-gadhag dadi ratu ning nganti dheweke bisa ngrebut Praja Ngastina. Cutha kang dadi jenenging Kurupati. Ilang pangarep-arepku. Anakku dadi ratu sabab ana Si Bima Suci. Piye, Paman? Apa kowe ora duwe karep putumu dadi ratu apa ora seneng kowe? Lah iki remen gadah wayah dados ratu kok mboten remen. Namung nyuwun pangapunten. Sareng raos-raos Werkudara saged mentas saking samudra menika jebul nuwun sewu wani gondel. Kakang Durna ingkang boten tanggel jawab. Kula tasih kemutan gawang-gawang. Kakang Durna sampun sagah dados serana sirnanipun pun Werkudara, namung nyatanipun murucut saking gendong luput saking kudangan. Werkudara tasih gesang malah madhep pendhita. Piye wakne gondel? Tanggung jawabmu ana ngendi? Ing atase kowe wis sumaguh karo sinuwun kesaguhanmu kok mblenjani nyatane Werkudara ora mati malah rumangsaku kaya tak tuduhke marganing kanugrahaning Werkudara. Oh lole semalole. Aja seru-seru mantra tap aku. Aku melu judheg nek ngene iki dijone. Sing ora judheg wae piye, sing ora kuwur wae piye. Aku iki dadi pendhita ki rumangsaku kok malah ewuh ana ing Ngastina iki, Dik. Ewe piye? Sampeyan pirsa dhewe to, Dik. Brahmana kuwi kudune memulang marang kautaman, ya ta? Nuju marang karahayan sing diwulangake marang kawruh utama. Nuduhake barang sing bener ning kok jebul kewalik bareng aku dadi pendhita ning kene. Eneke ya mung kon mateni kuwi siji, loro kon milara wong, telu kon misahke wong. Oh Ladi, dosa apa sing bakal tak sanding ya, Dik? Lah ya kuwi jenenge wong melu ki kaya ngono kuwi kudu manut karo sing ana dhuwur. Iya nek manut ki ya manut, jane ya ora kurang-kurang lehku nindakake dawuh saka Kanjeng Sinuwun kuwi. Coba sing adirak pirsa dhewe. Werkudara tak jegurke samudra ora mati ketemu sejatine Werkudara. Sadurunge kuwi Werkudara tak unggahke Gunung Reksamuka ya Candramuka. Iya. Pamriye ben dipateni buta loro ana kono ning nyatane ya ora mati malah entuk kanugrahan saka dewa. Kurang piye aku, Dik?
Susah aku nek ngene iki susah. Kudu kon kepiye nek ngene iki? Ayo sak karepmu kok. Ya malah sak karepmu. Tanggung jawabmu kok. Kudune kabeh iki ya padha ana tembung kuna, abot padha jinunjung enteng padha cinangking ana kae iki ya kudu ayo padha bareng-bareng. Lah iya aku kurang piye oleh kulabuh marang sinuwun Marajaba. Saiki bijinen. Aku kurang piye wit suwita nganti seprene olehku tansah budidaya marang anak Prabu supaya mukti bawa kurang piye, Lah nek padha ling njaluk biji ya Di, wis rasah njaluk dibiji padha-padhane menungsa. Ngene ya Dicune. Piye? Sinuwun kepareng kula njuk atur nggih, Nger. Nggih, pripun? Dika sampun pirsa bilih Kang Rayi madeg Brahmana wonten ing Sumur Jalatunda. Iya. Niat kula menika mboten badhe ngganggu damel dhateng Werkudara amargi menapa? Werkudara manjing wonten Sumur Jalatunda saestu mboten damel ontran-ontran, mboten damel kisruh, ning kepara damel tentrem. Dasar kula menapa? Dika sinuwun kepareng pirsa bilih wilayah Jalatunda menika kala semanten minangka dados papan pengalapan jalma mara jalma mati satumara tiwas amargi menapa ing mriku papaning tiyang buangan-buangan papane para preman-preman begal kecu gondes ingkang sami semisih wonten mriku saha ing mriku wonten papanipun para wanita tunong susila menika lho niku ning sareng wonten Bima Suci anggenipun madeg Brahmana tara tamtu wonten elok ing kahanan dados ayem tentrem kawontenaning Sumur Jalatunda. Sing maune maling ya wis mertobat, gelem ngempul lho niku. Sing maune dadi preman gelem gelut, saniki pun mertobat, pun gelem njaipong lho kulang pripun. Niku teges wonten kesaenan tumraping Bima Suci mila kula babar pisan boten ganggu damel dhateng kawontenaning Bima Suci. Mila menawi paduka nuwun sewu lho, Nger. Nuwun sewu niku mboten guruane mboten. Niki namung ngurun rembug mawon. Pripun? Tampa nggih monggo mboten nggih napa-napa. Nggih, pripun? Anggenipun Bima Suci manggen wonten madyaning Sumur Jalatunda niku damel tentrem dene sedaya para warga samya kagilut kapilut meh sesigar semangkaning praja sami nderek dhateng Bima Suci. Niku ateges kok mboten badhe ngongrong pangaribawa paduka niku babar pisan mboten, Nger. Mboten pun mang pitados mawon kalian Kang Bapak. Ya, kuwi sing dadi aturmu kaya mengkono. Ing tata gelar pancen bener. Werkudara bisa nyelametake ing harga kelasa. Gawe rame ana kono saiki dadi reja. Ya. Wong sing maune kurang ajar wis padha apa kuwi mertobat dadi wong apik. Ya kaya ngono kuwi munggo carane Bima Suci nggone bakang ngirup marang para warga ing Ngastina digawe becik apa butuhe dicukupi apa karepe dituduhake lan apa sing dadi idam-idamane terus diaturake marang si Bima Suci karepen padha seneng atine. Nek wis seneng terus padha melu marang si Bima Suci. Ha kuwi. Ya ta? Aku ora maida aku pancen ngerti. Pendak kala mangsa ana diwenehi apa kuwi wujud beras apa wujud keras apa wujud apa mung kanggo milut marang kawula ing Astina kono karepen padha melu dheweke lho. Ha itu sampean ora tanggap kaya ngono kuwi. Lah nek kaya mangkono kuwi gumantung saka pikirane kok, Dik. Ya ta, Ma? Kartamarma. Iki ya muninya. Iki sing tiba ampuh ki aku karo Likmu Sengkuni kok malah kowe iki meneng wae iki piye. Kula menika malah remen menawi paduka Bapa Penemban udur kalian Paman Patih menika menawi boten wonten perkawis kula damelaken perkawis. Ngaten menika kula. Oh, bocah wetan apa nek kaya ngono kuwi. Iki perkara apa kaya ngono iki? Oh, mbahne kok didu karo like iki jane iki piye malah ora. Kersanipun Ngastina rame ngaten lho, dados sepen. Wis ora jelas.
Ya Di, wis monggo barang Di ingkang baku niatku becik ewadene mengko sinuwun dawuh kang kepiye tetep tak estokake dawuh Kanjeng Sinuwun mau Yayi. Yen pancen lahir batin pam Bapak Durna seneng lawan Duryudana, aku njaluk kepiye bubaring Bima Suci. Aja dheweke suwe mapan ana kono. Iya. Saiki gumantung sampeyan piye? Sinuwun swaring dawuh. Piye carane olehmu apa kuwi nentokke sing dadi kesaguhanmu? Dadi iki Bima Suci kudu ditundung dibubarke. Aku wong dhisik sing duwe anu iki kowe kok sing gelem iki kowe mulai ya dituntaske sing dadi kesaguhanmu. Lho, piye ta nek sampeyan iso nuntaske kuwi bakal paring pangapura. Ning nek ora iso nuntaske ya iso ora paitale oleh ngudurna. Malah ya kuwi mau anak-anakmu ora padha klebu karto marma ya sujana karo kowe. Iki jane iki arep mateni apa arep goleke dalan kanugrahaning Werkudara lho. Mongko kurangane apa sinuwun oleh mikir karo kebutuhanmu ya ta dibebecik wangunane disesubur tanduramu apa-apa dicukupi ning kok piye mula prasaja wakne prasaja wae janjane kowe iki wonge sapa ta lah ya genah wong cah kene nang kok piye to dhewe iya nek ketoke seragame kaya kene ning kok sajae kok rasamu kok ngiloni Pandhawa. Lho seksine Kartamarma kuwi lho aku nang dene iki dituti Kartamarma. Aku ki ora tau kok arep mangruti karo Kanjeng Sinuwun ki ora tau. Ngene wae Di. Yen pancen dawuh saka Sinuwun kaya mangkono, wis tak istokake aja kuwatir. Mo, ayo kowe kudu ngewangi aku. Aku ya ora percaya karo lekmu sing ngene wis ora percaya saiki yan. Kepara kula jubriya kalian Bapak Durna. Lah, piye to ki? Para Kurawa Pandhawa nika siswa paduka ing atase Pandhawa dadi kok Kurawa siji ora ana sing dadi. Menika dos pundi? Anu, Ma. Dos pundi? Gek dina Kemis karak wulangane wis tekan kono ta, Ma. Intine wong sinau kuwi, guru kuwi ora bedak-bedak kenyang murid. Iya ta? Murid ki diwenehi ilmu padha karo guru ki padha. Kowe Kakangmu Dursasana kabeh ki tak wenehi padha, Pandhawa ki ya tak wenehi ilmu padha. Lah, kuwi ibarate kaya dene wong nenandur, ana lemah sing cengkar, ana lemah sing loh. Wit-witan winih becik ditandur ning lemah ingkang loh, tuwuh wiji kang sejati, tukule becik kuwi lumrah. Lah ndelanah tak ibakake Kurawa kuwi kaya dene lemah sing cengkar, tandurana duran sing super quality ora bakal becik wong lemah elek kok. Lho kuwi ibarate ngono kuwi, Mas. yen pancen lemahe kuwi elek kuwi tanggung jawabe si petani piye oleh mbudidaya karepen bisa subur piye carane. Aku meneh. Wah. Ya sing ngene wae wakne yen pancen sampeyan kuwi lahir batin saguh ngendikane Dewi Sinuwun, ayo saiki bidal dina iki tumuli prateng Sumur Jalatundha kana. Lagi jalan sabda ora kang sumewa kagaring pasewakan kata samyon narko wonten dirada mata pedhot ing wantilan lang-lang ing griya mangu Mangun gon kanduhan rimang lirlina tanpa kanen yen tangtulsa lir sepat ingsun benging wati
Poslit temit kang warni mibering taman hanon kang sekar laras iki ana yaksindra ingkang munggah marang Stinggil. Ndak kira kuwi ana gunung kemul mendung jebul ana yaksa ingkang mrapta. Kisana Winandurarja patom ing ngarsaning sun iki Kisana. Kawula nuwun sinuwun, nuwun hamid pasang Kalimantabe tinebina ing siku denda cinaket ing Tirta Eksama. Sinuwun Rarja sowan kula niskala mawan tuwantu sungkem kula mikunjuk wonten sahandhap padha paduka sinuwun kawula nuwun. Iya, ingsun tampa sepadha-padha wis lenggah ingkang satata asat rewem selmeh alasamu para Jaki Madura. Sira iku Yaksindra saka ngendi sapa kang dadi prajekaning Sang Yaksindra? Kawula nuwun sinuwun katepangna kula mrika narendra saking nagari Jongbiraji. Dene nami kula pun Karungkala sinuwun. Prabu Karungkala saka Jongbiraji. Kawula nuwun inggih. Ana wigati apa sira prateng Stinggil Ngastina iki Kisana? Waleh-waleh menapa sinuwun? Mila kula ngantos lanyo-lanyo minggah wonten pendhapi negari Ngastina. Jalaran rikala semanten kula sowan dhateng pertapan Sukalima. Kula kepingin sanget meguru dhateng Bapa Guru Durna ingkang supados paring piwulang kawruh sangkan paraning dumadi. Namung sinuwun saring kula jumujug wonten ing Sukalima pinanggih suwung manut cantrik ingkang sami tetugur wonten mriku bilih Bapa Guru Durna dinten samangke seba wonten negari Ngastina. Mila sinuwun anggen kula sowan wonten negari Ngastina sepisan kula nyuwun dipalilah kalian paduka sinuwun ingkang angka kalih kula kepengin suwita kalian Bapa Begawan Durna sinuwun. Mengkono karepmu. Kawula nuwun inggih. Paman Sengguni nuwun wonten dawuh ana yaksa bakal suwita marang Bapa Durna. Inggih. Nggih kula inggih sampun ngrumaosi. Kathah tamu ning mboten madosi kula, mesti madosi Kakang Durna. Kula nggih pun sepuh nggih tuwurangane Kakang Durna sing pun kaluka ngantos dumugi Jongbiraji. Wakne Apa? kuwi ning tamu goleki sampean. Ya ning ya aja gelo kaya ngono. Ya ora. Kabeh iki jatahe dhewe-dhewe. Iya. Ya ta? Heeh. Nanti juga kuwi tanggal pira, sasi apa. Kok terus ngono. Nuwun sewu Kisana. Inggih kados pundi? Saderengipun nyuwun pangapunten. Jengandika menapa leres narendra saking Jongbiraji Prabu Karungkala. Nggih, mboten sisip ing dados dawuh paduka penemban. Kosok wangsulipun paduka menika sinten? Mang padosi wong sak jagat niki sing jenenge Durna niku nggih namung kula kok Kisana. Oh, alah sewu bejo kemayangan penemban. Dene kula saged pinanggih kalian paduka Bapa Guru Durna. Oh nggih, kala wau ndika tindak wonten Sukalima. Inggih penemban namung pinanggih suwung. Awit aturipun santri ingkang tugur paduka Bapa Durna tindak dhateng negari Ngastina. Oh nggih, pancen leres arang-arang ten omah kok niki. Ya terus Jawi Suwita seba mriki kala mangsane iso mancing bisa.
Lah wedanan piye tadi wong sampeyan iki yang apa? Iya ta? Hiburan ki sing paling murah ki rak ya mung kaya dolan mancing kuwi. Ya golek kenong barang kuwi tadi. Oh yang buru cukup kok rame kowe iki. Nggih, monggo. Nanti dadekke kon aku malu krungu. Sang Prabu Karangkala kados pundi penemban? Kala wau kula mireng bilajeng ngandika badhe suwita dhateng Sang Begawan Durna inggih kula napa leres? Leres. Kula kepengin suwita dhateng Paduka Bapa Guru Durna. Menawi suwita kalian kula gek napa ingkang badhe kasuwun saking ilmu King Begawan Durna tumantu dhateng Sang Prabu Karangkala? Kula kepengin sanget gayuh ngelmu kawruh kasampurnan Bapa penemban. Kawruh kasampurnan. Inggih. Oh, gampil niku nek mung kawruh kasampurnan. Kawruh kasampurnan niku panganan kula bendinten niku. Ngaten nggih, Kisanak. Kula mboten kawratan nampi pasuwitan jengandika anggenipun badhe nyuwun kawruh kasampurnan kalian kula. Ning nuwun sewu, kangge dinten menika kula suwun ndika kula suwun wangsul rumiyin sebab kula dereng kepareng nampi pasuwitanipun sinten kemawon kok Kisanak. Kula mboten purun nampi murid sakmenika nembe jibek manah kula. Nyuwun pangapunten. Nggih. Tebih saking negari Jeng Biraji namung Paduka Bapa ingkang kula padi. Namung Paduka paring dawuh nembe jibek raos Paduka menika menggalih perkawis menapa menawi dipun keparengaken nyumur wiki paring kula nyuwun dawuh Bapa penemban. Ngaten nggih Sang Prabu Karangkala. Mentas kemawon kula nampi dawuh saking Sinuhun Prabu Duryudana ingkang suraosipun. Dinten menika kula ngasuwun nundung dhateng lekasing Brahmana winggal ingkang damel gidhuhing swasana, ingkang damel kisra ing swasana Ngastina. Inggih menika Brahmana ingkang mapan wonten Sumur Jalatunda, naminipun Bima Suci ingkang nyatanipun sedaya sami nekseni bilih Bima Suci menika sesinglanipun anak kula Werkudara. Doh nyana celak nyana Werkudara dipun kinten badhe ngongrong kawibawaning Sinuhun Prabu Duryudana. Mila kanthi mekaten Kisanak, niki kewajiban kula nembe abot. Sabab kula ngertos kula nakar kekiyatan Werkudara niku kula ngertos. Menawi kula dereng sembada anggenipun ngunduraken Werkudara mangsulaken Werkudara dhateng Amarta tuwin dhateng Jodipati. Ing mangke kula badhe nami pidana saking Sinuhun Prabu Duryudana. Putra Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samyarana lan Warayang Pancabayu Wisian Pagulingan 5. Penemban. Nggih, pripun? Menawi kula manah pinanggihipun ingkang alang-alangi kula badhe suwita Paduka menika pun Bima Suci inggih Werkudara kula wau. Nggih. Jalaran Paduka nembe menggalih kados pundi saged nundung Werkudara saking ngarga Kilasa penemban. Nggih. Minangka dados pisungsung kula. Tuwin anggen kula kepengin labuh-labet dhateng Paduka Bapa Guru. Bab kesagahan nundung Werkudara kula suwun. Awit sawetawis kula bidhal saking Jeng Biraji sampun nganti wadyabala gelar sepapan. Kula piyambak ingkang badhe nundung Bima Suci pun Werkudara kula wau. Langing driya mangun kung kanduhan rimbang lirlina tanpa kandhen Bapa Durna Wonten dawuh Sinuwun. mawantu-wantu kula mundhut pangaksama dhateng Bapa Nemban jebul klintu anggen kula nakur dhateng Bapa Guru. Ing menika kula sangat ngaturaken panuwun dene Bapa Guru sampun badhe macaraken dhateng manah kula lumantar calon siswa Jengandika Bapa Durna. Nggih, mboten dados menapa. Sampun dados kewajiban kula.
Sang Prabu Karangkala. Kados pundi Panembahan? Kula matur nuwun sanget nggih Sang Prabu. Bilajeng ngandika Sembada nundung Werkudara agengipun mejahi dhateng Bima Suci. Enjang ndika mejahi Bima Suci santen enggal kula wejang kawruh kasampurnan. Mekanten sewalipun mila nuwun sewu. Menika kula mboten nyuwun lho nggih anak Prabu, nggih ta? Kula mboten nyuwun lho Kisanak menika namung inggih jeng ngandika kiyambak ingkang gadhahi niat mekaten. Oh inggih, menika saking prentuling manah kula piyambak, Bapak Guru. Nggih, matur nuwun dicuni rungokno kupingmu ki lho. Aku iki tanggung jawab lho kurang piye? Ya pancen wong ngresik atine. Kandhani kok. Ora nyuwun ning nek dikeki ya ditampa ya. Iya kudu ditampa mung kabeh iki butuh, Dik. Bapak Panembahan, Nggih. tareng terwaca dawuh paduka paring kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Kula badhe angayahi karedi nundung dhateng pun Bima Suci. Nggih. Mugi Sembada ing karya lelungsan kula bebakali mangke yana tindak paduka Sang Prabu Karangkala. Sinuwun Duryudana keparing kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Mugi kasempatan anggen kula nundung dhateng Bima Suci Sang Prabu. Lanang jurikmu karo Kuku sing dupa gumelen ngening kang tiasa ngapeke. kawangku sagung jagan Bapak Durna Wonten dawuh sinuwun. nadyan sampun bidal Yaksindra menika nanging Bapa sampun ngantos paduka nigakaken dhateng Yaksundra kala wau. Mugi parenga Bapa Panembahan ngawat-awati dhateng lampahing Karangkala. Iya, aku ya manyukake mengkono Pak Ninggondel. Dadi kena tak arani andum gawe yen wis prapting ing arga kelasa mengko yen ana alusing tumindak kuwi sampean sing temandang nek ana kasaring pakarti karepen dilakoni karo Karangkala. Iya ya Dijuni. Ora liwat aku ngesake dawuh ya Di. Ning ayo kowe ya kudu nderek ya Di. Si Adi kudu nderek marang pun Kakang bareng-bareng. Ayo mangkat wong rombongan. Ya, matur semuwun. Kartamarma ya kudu budal ya, Ma. Mbok menawi saged mangke kula bidal nyuwun pangapunten kula. Kula mbincang kaya kewajiban piyambak wonten ceper. Oh. Ya wis nek ngono. Pancen saiki dadi dalang suran laris kok saiki. Yes, kalau udah minggat kono lah. Warna-warna sing dadi alesane ana sing arep mayang, ana sing arep sabar ya Di, sabar wong kabeh mau iki do duwe niat dhewe-dhewe kok ingkang baku ora ninggalake marang rasa kekeluarganing awake dhewe iki ya Dijuni. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya. Duga-duga digawa wong ati-ati aja kongsi keri. Mangsa bodho Bapa Durna lan Paman Haryanggoni ngrumaksa marang kuncaraning Prabu Duryudana. Nok nulingi.
Sanata Prabu Duryodana ngundur kraton tindak nyelengkah-lengkah lere sing apa lempean merak kasimiriak gajah nguling Neng apa